Jentos dhewe apa jentoske Dipate kula Kakang Durna nesu Moh maem sampean ora semangkian lho Dipate kula dipirsani murid-murid kula nek umpama sing don jentos-jentoske sirahe ning kijing niku murid-murid kula gak apa-apa mbah ning kula niki gurune nesu moh maem ya pilih bali ora slamet apa pilih slamet ning sirahe jentus kene kijing bali ya bali kok dadak ngrekoso pun ta sampeyan niku prayogane manut kemawon kalih sing 6 nek manut kalih sing 6 tundane sampeyan mesti penak Dipate Dik nesu moh maem ayo gandeng sampeyan ora gelem jentus dhewe ya tak Dipate kula niki ahli nujum kula niki pujangga Ngastina nesu ahli nujum kae njaga wibawa enggak kowe lurah kowe camat kowe bupati ayo Dipate ayo nyatang ning alang jaman gelar wantanmu kekonan serem sorotetan padang Seritinon neng Pasiwakan Pusana maneka warna Sepak Puspitangudyono menyemang pansrah
Warukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanya kang Mira Mbel gagak sak dole tomel mel. Selolololo bah. Iku neman cara apa? Biasane ora nganggo selolololo bah. Kae kowe barang ora. Doble. Apa, Pak? Aku krungu tabuhanmu kok neng ati sir-siran. Aku ki yo bingung. Biasane ora aku wae, Pak. Apa agimah maem ya kira-kira. Kowe pindah neng saron wae ndak gur ngisruh. Ya. Tak akone cenak niatku ki ngisruh. Iki neng panggonanmu iki neng wilayahmu aja gawe wirang. Ora kaya adat sabene ning atase iki ming sak omahe Semar lah kok ketekan wahyu ibarate kejugrukan Wukirsari kelepaning samudra madu dole. Kowe isih kelingan ora karo sing rawuh iki? Sapa ya? Lah kuwi sapa Pak? Kuwi mbiyen bendarane awake dhewe. Bendara ki nek sing ora sok ngenehi dhuwit aku lali ya. Nek angger bendara ki rawuh. Iya. Rawuh ki takon. Dobleh, kuwi agamu pira? Ngono kuwi aku kelingan nambok nganti kiamat. Nek ora meneh-meneh iki ambok jenenge nek aku kelingan. Aja ngilang-ilangke kowe. Iki mbiyen bendara iki awake dhewe nderekke karo panjenengane sing rawuh mrene iki. Beliyane iki ya royal karo aku karo kowe. Ana. Sik, Pak, sapa ya? Oh, alah. Sapa? Sing KTP-ne tau keri kae ya. Aeng-aeng ora. Wis gak didangu wae. Iya. Bangane aku kisruh linggo nang kene. Iya. Nyuwun pangapunten, Ndara. Janur Gunung Kadingaren rawuh panjenengan wonten mriki ora adat sabene. Ning atase pun mataun-taun kepara. Mangabad-abad kula karo panjenengan ora ketemu bebasane. Sak pensiunipun sak purnanipun Semar anggen kula momong kalian panjenengan. Nembe sak gedhagan iki sampeyan rawuh melih teng Karangkadempel, Gus. Ndara Lesmana. Ndara Lesmana widagda lha kepripun pawartane Pancawati Den? Oh alah widada ta jebule. Gombak. Ndara Lesmana iki. Iya, iki kelingan. Sing tak kelingan iki widadane kaya. Sak rawuhipun wonten ing Madukuhan Karangkadempel Semar ngaturaken pambagya raharja sarta sembah kula aturi nampi Den. Iya. Kakang Semar.
Kakang Nayantaka gawe kaget rasaning atiku Kakang. Teka wis mataun-taun aku ora pinangja kelawan Kakang Karangkadempel. Nanging teka sak mengko Kakang Semar isih ngawuni-ngani lan isih inget kelingan marang aku Kakang. Kula niku aja kok sampean. Jaman biyen kula didhunke teng jagat urung ana menungsa sing kula temoni pisan sinten mawon Jim sinten jenenge kula tesih kelingan. Aja meneh kok sampean bombong kang tanpa upama juragan lawas rawuh teng pendopo Janaka Angon. Janaka Angon iki apa, Pak? Janaka kuwi jati, nangka, akasia, sengon. Cagake saka jati, pengrete saka nangka. Pagere saka sengon, blandare saka akasia. Dadekke siji to, Lek. Nek ora wis wangun kayune komplit. Ha iya. Piyane kok galvalum. Jan. Ndereke Pandhawa sprana sprene kok ora ndang diyasake gendheng ya, Pak ya. Ha iya. Jan wis. Rekakasane anggerana codot gondol sawo glombyang. Ayo sing bersyukur. Dadi wong lanang ki kudu sing bersyukur. Heeh, Pak. Iya, heeh. Kula ngaturaken sembah Den Ndara Lesmana. Iya, Kakang Semar tampa tiba sepadha-padha Kakang. Sowanku ana ing Karangkadempel ora manggalangan swiji apa salam taklimku katur. Nggih. Kula tampi damel bombong casmanah kula. Kaprayogakna lenggahipun wonten ing padukuhan Karangkadempel. Lha nggih namung ngoten iki. Wiwit biyen kula nderekke sampeyan nganti sakniki kula nderekke Pandhawa. Semar niku ora mundhak sugih. Malah kepara saya lekere. Merga napa? Sing entek-enteki niki. Anak kula cepuk niki sing entek-enteki niki. Aten. Dadi, nek umpama anak kula niki kula bledheske teng kali kilen mriku, pun sampurna urip kula pun sugih wingi-wingi. Ingkang berkahi kuwi malah kepara Bagong kok Kakang. Mboten napa-napa kula trima-trimake. Iya. Lah nek sing mburi iki aku ora pangling. Wong iki pendak minggu mesti prapta rene, mesti prapta nyang Amarta. Anoman sowanmu ning Karangkadempel, slamet sowanmu to Anoman. Ngunamit pasang Kalimantabe sinabeta ing laduni dumawaing tawang-tawang. Tebina saking siku dendaning Ubathara. Nun mangke ki lora. Sowan kula wonten ing padukan Karangkadempel mboten manggalangan setunggal punapa. Pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada jingandika Kyai Semar Badranaya inggih Kelurahan Nayantaka. Tak tampa gawe lega-legawaning atiku Anoman. Ora lewat prayogakna nggonmu lungguh. Ih, kepareng sampun. Mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Ndara Lesmana bekti kula katur, Den. Ya Panakawan Bagong. Isih kelingan marang aku. Tesih pajan panjenengan priyen menika blobo piyantune. Angger kula muni duh rokok kuntek. Sel. Ya ora ketang ming nglintingan mbako sengake ra kira-kira. Ning kena nggih abang-abang canger niku kula pun marem. Wah, jan wis ora lali nek karo jasane sampeyan ora lali karo labuhane panjenengan Den Ndara Lesmana. Semono uga aku ingkang uga ora bisa nglalekke marang kabeh lelabuhanmu ya lelabuhane Kakang Nayantaka Bagong. Nggih. Bekti kula katur tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi pripun ngasta gula teh mboten niki wau mriki. Siji wigatine mesti wayaku ora nggawa cangkingan Bagong. Wah, payah iki.
teko ora nggegawa wis suwe ra tau ketemu. Ki engko gek sampean mung ngentekke konsumsi kojah terus minggat. Aja ngasi lho sampean. Ora. Aku duwe wigati kelawan Kakang Semar. Nggih, nek wigati nggih gek dirampungke. Iya kono kawan. Pun prayogaken rawuhipun. Kaya wis ora kurang kepenak Bagong. Nggih. Sarjiman. Anoman. Sak sowanmu padha kanthi slamet. Praptamu mrene ya, Man. Kelurah Ponokawan Bagong. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa Kelurah. Sembah kula katur Kelurah. Tak tampa pangestuku tampa nono. Anoman senggana. Gawe lega-legawane atiku. Prayogana lungguhmu. Sampun mboten kirang-kirang. Wis entuk wedang. Pangestunipun dereng. Tuku. Gablek dit. Urung entuk wedang tuku. Wis tak kendhang. Kowe aja ngilang-ilangke lho. Eneng kene iki penonton wae diwedangi karo lurahe kowe iki aja. Aja tok anggap enteng, aja mbok anggap baen-baen. Percaya kowe. Yo khusus Anoman urung entuk jatah wedang kudu tuku. Ha iya. Engke iki paling ora omben-ombenane nek ora Coca-Cola ora gelem kok kowe. Coca-Cola kuwi apa? Wah, jaman sampean riyen dereng enten. Dereng enten jaman sampean riyen. Niki jaman kula, jamane Petruk, jamane para Pandhawa. Mangkono Bagong. Nggih. Nyuwun pangapunten, Den. Damel kejot raosing manahipun ingkang abdipun Semar rawuh wonten ing Karang Kadempel. Janur Gunung Kadingaren sajak semua nggembel wigati kula tak nungsung werta nyadrong dawuh. Sampeyan wonten wigatos menapa rawuh wonten mriki menika saking pikajengan piyambak napa dipun utus dening Gusti kula ing Pancawati Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kula tak midhanget pangandikane sampeyan. Kula arsa nganglungaken jangga nilingaken karna ampun ngantos duna dungkap anggen kula badhe nampi ngendikane sampeyan Gus. Iya Kakang Semar wonten dawuh saya tingkeng sepisan sowanku mrene iki tetinju marang karaharjane Kakang Nayantaka sakula wangsa. Matur nuwun ndungkap kang angka 2. Sowanku ora saka kekarepanku pribadi nanging aku ya mung dapur diutus sarta aku pinangka duta saka ing Pancawati. Kawuning ngono Kakang Semar, sepisan aku kinen ngaturake lumebering Samudra Pangaksami. Tak suwunke ana ngersane Kakang Nayantaka kunjung ngersaning Sang Rama Prabu. Ya Sang Prabu Rama ing Pancawati. Merga wis mataun-taun kepara mangabat-abat ora prapta, ora sowan ing Karang Kadempel. Ibarate teka mung merga butuh sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Mboten napa-napa. Sampeyan ngendika rawuh ming merga butuh menika. Niki anak kula dobleh niki. Niki niku ora tau teka butuh ya ora tau. Lah nek sampeyan ngrembug teka mergo enek butuhe sampean ampun lara ati, sampean ora sah kuciwa, ora sah semelang atine wong anak kula niki luwih parah. Iya ya nek angsuranku ki ngendi-endi. Tunggakanku wayang ya pirang-pirang. Nganti ditakok-takokke je aku. Ayo. Nek kok ya atiku ki ora kebuka jan goblok tenan nek aku ki. Jan wis. Iblis aku ki. Wis kono elek-eleken dhewe awakmu kono ta. Lah lajeng wigatose napa? Sinuwun Prabu Rama utusan kalih sampean. Mangertenono Kakang. Kalamunta wusana telung candra kalunggan sakmengko iki kawuling Pancawati padha nampa bebenduning Jawata. Ya negaring Pancawati ketaman dahulu akeh sangjaning para kawula ingkang pating regejeg bebasane kaya wis emoh nampa
sarta wus wegah lan ora betah ngrasake katentreman. Mula praptaning Lesmana Widagda ning Karang Kadempel sak mengko iki ora liya kejaba mung diutus dening Sang Sinuwun Prabu Rama Wijaya kinenambayongi marang Kakang Nayantaka kinen marapta ya rawuh sowan ana ing kedhaton negara Pancawati paring wisada negara Pancawati ing Taman Welaing Dewa Kakang tansah marang pamoring sukma sinukmaya winanya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana saking liyap-layaping luyup ana piye pecateng sumpena sumbu-suping rasa jati Begegek-ugek-ugek saduli tomel melae-lae selulu-lulu bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen waras golek obras. Kaget rasane ngati kula. Menapa? Rumangsane Semar niku negara Pancawati sareng kula tinggal. Sareng kula pun boten ndereke sinuwun Prabu Rama. Jaman saya mlaku, jaman saya mrene, peradaban sansaya mindhak. Rumaos kula riyen menika negari Pancawati negara sing edi endah kebak katentreman. Adoh saka regejekan kawulanipun menika tansah matsinamadan daya dinayan, tansah sakwiji-wiji manunggal tetunggalan. Temah kawula menika saged nuwuhaken ingkang naminipun golong gilik manunggal boten wonten lalangan swiji apa kawulane menika tansah saged ngucap syukur ngersane Gusti kawulane menika tansah isa nrima ing pandum marang kahanan kang wis dumadi dasare Sinuwun Prabu Rama Wijaya menika nalendrane inggih tresna kalian kawula menika lair batin kawula dilabuhi, kawula dirungkepi. Bebasane taker marus yen pancen kuwi kanggo kamukten lan katentremane para kawula, bakal ditohi pati, bakal didadaki kalian Sinuwun Prabu Rama. Ning kok beda karo sak gerakan menika. Kula midhanget ngendikane sampeyan. Kula miris jroning ati kula. Asal rasane ngati kula kok gelo timen. Gelone napa? Gelo ora merga ngluputke karo Sinuwun Prabu Rama ning gelo. Kula niku riyen momong panjenengan kalian Nalindra Pancawati iki kok oleh-olehane kaya ngene. Getun rasane ngati kula, Den. Aku mbiyen ikhlas ora, Pak. Ikhlas tegese piye? Ora lehmu nderekke Sinuwun Prabu Rama ki ikhlas, lahir batin ora ngarep-arep pamrih apa-apa. Apa pancen nderekke mangkat
melu nyengkuyung Sinuwun Prabu Rama kuwi ming merga dibayar. Hah? Nek aku bloko suta wae, nek mbiyen ki merga nderekke Sinuwun Prabu Rama Wijaya kuwi merga kebutuhan finansial. Dadi nek aku ora ana kira-kira kewajiban kaprajan sing ora ana, dite aku ora sudi mangkat. Ki nek nyong nek bapak iki kok iso omong kaya ngono iso ngrasake gelo. Merga mbiyen ki entuk-entukane le momong kok dadi kanan negarane Pancawati kaya ngene iki. Mbiyen niatmu ki ikhlas apa ora? Nek niatku ki ikhlas Bagong. Anak ikhlas kok bapak ngrundel, bapak kok ngresah-gresula. Ngene. Aku ki meng bingung. Mbiyen ki lehku Ya sithik akeh momong karo bendaramu Pancawati kuwi. Anak ya mesti sing tak wulangke kuwi pitutur ingkang becik, pituduh ingkang apik lho Le. Heeh. Pamri apa? Nek Semar wis ora nderekke Sinuwun Prabu Rama, rak ya ana tilase. Tilase apa? Mbiyen wejangane Semar kuwi seprene kudune rak ya isih dicakke, seprene kudune isih diagem, isih diugemi karo Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Haning kok lali karo apa sing wis tak kandhake mbiyen bab Bawa Leksana Nalendra. Sakniki kula terangaken nggih Den Ndara Lesmana. Kakang Semar kepiye mungguh pepadang kahanan negara Pancawati. Ngeten. Tak elingke melih sampean. Iya. Sampean ngelingi mboten rumiyin saderenge Sinuwun Prabu Rama Wijaya dados Nalendra menika panjenenganipun menika ugi peranganing para kawula. Ngoten. Perangane rakyat bareng winisuda madeg Nalendra. Sinuwun Prabu Rama Wijaya menika kedah nglabuhi ngayomi kalian rakyat. Awit wonten mriki menika tembunge ingkang kudu diugemi, tembung lan paugeran ingkang tansah dipun kukuwi, dipun gujeng rina lan dalunipun. Menika tetembungan saka kawula kanggo kawula. Ngoten. Dadi kedah-kedah nek kula pun ngomong ngeten iki niku le Sinuwun Prabu Rama Wijaya madeg Nalendra menika wonten titilase kawula ya marem dipimpin karo Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sinuwun Prabu Rama Wijaya ya ora kepotangan budi, ya ora kena dedosan atine. Ya ora rumangsa kagol, ora rumangsa wedi merga panjenengane gagal mimpin kawulane. Kedahe rak nggih kasil, kedahe rak nggih enten tilase. Iya. Nek ngaten sampean ngendika, teka ming enek butuhe. Ki ya bener, niku nggih bener. Nggih nyuwun ngapunten. Kula ora kok teges ngilang-ilangke sampean le momong kula mbiyen lho. Ning kula ming ngomong napa entene kasunyatan ingkang dumadi sampeyan rawuh mriki niku ming merga enten butuhe. Niku kula mboten tutup-tutupi, mboten kula tutup-tutupi kula blakake mawon sampeyan mrene iki ming merga enten butuhe. Ngaten? Iya. Aduh. Lah kok teko rumangsa diluputke rasane atiku Kakang. Sampean aja rumangsa kaya ngono lho. Sampean aja rumangsa Semar ngomong kaya ngene iki terus anggepe sampean tak seneni, sampean tak uring-uring, mboten. Kula niku nek ora rumangsa isih ndarbeni kalih panjenengan minangka momongan kula pinangka bendara kula biyen, kula ora sudi ngecapah cangkem kula ngomong kaya ngeten iki. Ngaten. Kula wegah ngomong akeh-akeh nek ora kanggo katentremaning praja Pancawati. Lah, atur kula niki mangaturke, mangtekanke kunjung ngersani Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kabeh menika sampun dados pepesthening kodrat. Awit menapa sepisan Sinuwun Prabu Rama Wijaya kesupen kalian Bawa Leksana lan paugerane anggenipun madreg Nalendra. Ingkang kaping kalih dipun sababaken awit pengarep kalian kawulanipun menika sampun boten nyawiji lahir lan batine. Kawula wis tetel kapercayane karo pengarep niku sing dadake jalaran. Lah seranane bisa ayem menapa?
Jejering Nalendra mekaten kedanengenaken dhateng tumindak kautaman. Lah carane pripun? Carane tansah nglanggengke tumindak kautaman menika inggih kedah dipun wiwiti saka kang kepareng nindakake kewajiban inggih menika Nalendra aja ngasinalisir saka angger-unggere kautaman. Sebab menapa? Paugeran iki nek ora diugemi, paugeran iki nek ora digondheli tenanan, bawa leksana Nalendra niki mboten dicake kanthi tenanan. Sing ajur ora ming sak pirangane kawula nanging sak negara bakale ajur, negarane bakale bubrah lho Den. Mangeling-eling atur kula. Sidhem jroning masewakan madya kang tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango nenggi lerwo sing duka ceta perbudi mandana raras banjur apa ingkang kudu tak aturake ngersani Sinuwun Prabu Rama sabab gegayawanku sarta wigatiku prapta mrene iki amboyongi marang Kakang Semar. Nggih. Lolo bah. Tak legani tak udaneni menapa ingkang dados dawuh lan panyuwunanipun Sinuwun Prabu Rama. Ning kula tak semaya merga Semar ajeng nampa tamu. Semar arep nampa dayoh mapan lenggah ten pepungkuran riyen, Den.
gawaning lari sakareng baleksa mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung meh rasa ping ati bungah ngaran sukeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung garang anggongku merunggung ugungan sak dina ngremehke padaning uripe sepisan rusak ora mulur nalare tengsa luwe katito kuwa kang sero angga sinaranging maruta kumaraga langgarang anggongku mrunggo pindha matane parandene paksaku maki
Mbelkek-kekuk-kekuk sak dolita mel. Dobleh. Non. Ndaramu Pancawati mungkur iki sing rawuh mrene. Ora pangling penemban Durna karo Ndaropatih Sengkuni. Ming sing teka ming menungsa lara kuwi sing ora arep nanggap. Sing ora entuk panjer wis to. Aku ora kok cubriya lho, aku ora kok teges apa ya? Duwe panyakra bawa elek ora kok teges. Aku ki ora percaya ora. Ning deloken to. Wong loro tekan kene rupane ya ampun. Jan ados saka rasa panarima. Wis. Piye-piye iki priyagung rawuh mrene iki mesti arep paring kanugrahan. Kanugrahan apa? Mbok menawa. Kok lagi mbok menawa nek urung genah nek. Wis ora usah berharap luwe nek karo praptane Begawan Durnarusi kuwi aku wis apal nek ndak ngeja nek mewu go dibageke apa perlune. Nek pancen tekane mrene iki arep gawe katentreman ya wis ditampa matur nuwun. Nek upama ming arep gawe kacintrakan nek gawe kisah ning Karang Kadempel ndak ngeja ditundung minggat wae kowe. Iya. Kowe meneng sik Bagong. Pak. Nyuwun pangapunten Penembahan. Rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Najan kula pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngersanipun Penemban Durna. Penemban. Lale kentas ngaru gempal manyar-manyar do neng dungkul wana alas dadi wana deh. Ya Semar kowe ngaturake pambagya rarjana ngersane Begawan Durna Semar. Sowan kono ing padukan Karang Kadempel ana ing pendopo Galpalum Bajaringan. Ora nalengan swiji apa ya Semar? Nggih, sembah kula katur. Ya tak tampa. Pangestune Begawan Durna wae tampanana ya. Nayan ta Kak? Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat pun prayogiaken kaya wis ora kurang kepenak. Ndaropatih sarawuhipun kula ngaturaken sembah. Ya Semar. Prataku ana ing kene nampa sembahmu ora liwat pangestuku wae tampanana ya Semar. Nggih. Sampun sanget kula pundi. Cekak aos mawon niki gemeni wekdal. Panjenengan rawuh mriki wonten wigatos menapa Penemban? Oh, iki ngene ya. Duduk manang munong. Nggih. Kowe duduk to, Pak, pisan Pak. Meneng kowe. Iki ngene ya Semar Blakasuta. Sepisan sowan kowe iki tetinjo marang kararjanmu, tilik marang kawilujenganmu ning padukan Karang Kadempel. Matur nuwun. Ping pindhone sowanku iki ora saka kekarepanku pribadi, rawuhku, miyosku, mijilku. Iki ora saka kekarepaning atiku dhewe ora merga Durna ndek gegayuhan, nanging kabeh iki merga pancen aku wis diutus lan aku minangka duta saka negara Ngastina, utusan saka ngarsaning anak Prabu Jaka Pitana, kinen prapta ning padukan Karang Kadempel. Ingkang wigatine ya kuwi bakal mboyong marang Semar Badranaya kinan mapan ora ing praja negara Ngastina, ora ketang telung kedheping peninggal, ora ketang sak uruping damar sak siliring bawang. Ya kowe kudu prapta ning praja negara Ngastina paring usada marang kananing para kawula ingkang sak mengku Taman Pagebluk Semar. Menggeriyen. Sampeyan rawuh mriki kok teka ajeng mboyong kalian Semar. Kahanan teng Ngastina kepripun mang jlentrehke. Yen to tak critakake nang kene, yen to tak omongke nang kene mesti kowe ora bakal percaya. Merga apa? Kahanane ora iso dijlentrehke kanthi atur pangucap. Kahanan praja negara Ngastina kisruwe, rusuhe ora iso diaturke kanthi guneman. Nanging
yen tok wis niti priksa marang kanan Rajanegara Ngastina, mbah kowe bakal ngerti dhewe nalika kowe kudu bakal ya kuwi gawe srana murih negara Ngastina bisa wali Rama Jati jati temaing mulya. Negara Ngastina iso wal saka bebenduning dewa. Ngono Semar. Mareka den prayitna semurine seka balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasi nggih kula pun saged nampi ngendikane panjenengan. Ya. Yen ngono kowe sago satata bakal budhal nang Rajanegara Ngastina dina sak mengko. Mengke riyen. Ampun kesusu, ampun kemrungsung, Den. Kula niki wau saderenge panjenengan rawuh teng mriki kula nggih nampi rawuhipun ndara kula juragan kula lawas. Ndara kula Ndara Lesmana Widagda saking Pancawati rawuh mriki niku wigatose nggih ajeng boyong kaliyan Semar. Wigatine nggih ajeng boyong kalih kula merga negara Pancawati ya ketaman pagebluk. Isane walu ya nek jare nek Semar prapta mrika. Mula nek sampean kersa ngenteni kesdu ngrantosi sak rampunge kewajibane Semar, kula rasa sampean boyong, kula tak sowan dhewe teng Rajanegara Ngastina Praban. Kembal manyar-manyar duk nang jungkul wana alas dadi wana Semar. Wonten dawuh. Kowe iki apa ora nyawanggone Begawan Durna Prapta mrene iki nggawa wajabala segelar sepapan? Kae sawangen gendera rontek umbul-umbul bergada barisan para prajurit Sata Kurawa. Mbah, kae wis siaga ngobong desamu wis siaga ngobong kareng kadempel yen to kowe wangkot kowe awel ora gelem tak bayo ning Rajanegara Ngastina. Mbah, lah kok semune kowe semaya kowe ora gelem tak boyong. Ngerti ya Semar, ngerti ya? Anak Prabu Jakapitana kuwi labuhane gedhe karo kowe. Kowe ora bakal iso nglaleke marang apa sing wis diparingake dening anak Prabu Ngastina. Ana ngersane kowe. Yen to timbang bobot kelawan para Pandhawa. Pandhawa kuwi apa ta? Pandhawa kuwi apa? Labuhanmu gedhe tumraping para Pandhawa ning Pandhawa babar pisan ora duwe rasa males butiaro dapurmu kuwi Semar. Nyuwun mangapunten. Kapan kula tau diparingi karo Sinuwun Ngastina? Kapan? Ambok sak sen kemawon kula ora tau nampa bondo brana picis saka negara Ngastina lho. Sampeyan ampun ngayawara. Sampeyan ampun ngawuh gawar-ngawur ngendikane. Lahir batin kula niki ora tau kok jeneng nampa brana picis saka negara Ngastina. Lah tur upama kula nampa, kula niku wis nglabuhi apa karo wong-wong Ngastina. Sakniki nek sampean kersa ngenteni, sampean kesdu ngrantu sak rampunge wigatine Semar, sampean ya kudu sabar penemban. Ora iso. Kowe arep nyepeleke karo Begawan Durna. Pancawati kuwi adoh, Pancawati kuwi Surapati wigati. Kuwi sesembahanmu kuwi bendaramu biyen. Luwih wigati, luwih ngrekoso kananing para kawula negara Ngastina. Nek sampean ngeyel, sampean ngeyel arep ngruda paripeksa karo Semar. Sing temandang ora kula, sing temandang ora anak kula dobleh. Mangsawang teng burine sampean sinten sing ajeng nyeret nglarak kalih sampean. Wareng apa kowe? Kakangamu dilarak karo Anoman. Aku Anila ya arep nglarak. Anggepe apa? Lah edan ora Bagong ora. Aku nek wis kisra kaya ngene ora wani trima budhake Kurawa Bagong.
dikon sabare kok ora iso. Dasare Anoman ki ngigit-igit nek weruh barisane Kurawa. Heeh, oh kowe lho kae. Ngoedian. Durna dikeplake. Cangkeme dijejeli jempol sikil kaya. Iya. Wih, modar ora kowe. Wah, jan wis upama totoan aku jago Anoman tetep menang pirang-pirang iki dite. Yakin wis ta. Kebacot kisra kaya ngene iki, Pak. Kowe wis ora usah melu-melu. Perkara iki sing gawe ya Kurawa dhewe. Perkara iki sing gawe ya wong Ngastina dhewe. Becik nyawang saka keduan wae. Aku ki arep diboyong nyang ndi wae manut kok, Dole. Samara-mamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati lara apa iki sing arep sak biyantu karo awake dhewe Dole sing ngomong sapa lancur-lancur Pandhawa ta iki ora pangling Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca iya iki arep nglabuhi karo Karang Kadempel urung karuwan Isa iki mung arep ngejokke proposal lho iki, Pak. Mau dayah bendina wis dayah loro ke mau. Ndara Lesmana karo Durna ngejokke proposal mboyong kowe. Kowe gegek iki iya ki engko. Aja kedhisiken kowe gawe Panyakrabawa. Ora kok gawe Panyakrabawa. Yae ngono kok. Nek dititeni wong ki angger mara adat saben ora tau teka kok. Iki mara ki anang butuhe nah. Ndara Antasena mongko ndek utang karo aku 700. Sak sewanku aku ngaturake sembahku basaku katuru ya kek. Kula tampi dawah sami-sami. Saprataku aku ngaturke sembahku kunjung kersaning Siwana Yantakawa. Ndara Gatotkaca tak tampi dawah sami-sami. Pripun? Napa sampean rawuh mriki wigatose nggih sami kalih sing diaturke dobleh. Wis ta. Kecok niwatku nek nganti beda wigatine karo sing wis tak omongke. Napa nggih, Den? Ora. Praptaku mrene iki aku ora kaya apa sing diaturke karo Panakawan Bagong. Modar ora. Ngene tak kethok ilatmu. Waduh. Ngrekoso iki tenan aku nek omongan Bapak Semar kula kecil aku jawab. Nah rapek ora ana ilate mer. Iya, pancen bener kae. Praptaku mrene iki ya wis bloko suta cekak aos wae. Merga sangka wis bingung kananing para pepundhen Pandhawa. Nggagapi marang kahanan Prajanegara Ngamarta. Inggih pendak dina saya suwe ora saya tentrem kahanan negara Ngamarta. Nanging pagebluk Mayangkara ya dahur ingkang ketekan ning Prajanegara Ngamarta ora isa dindakake. Mula praptaku mrene iki bloko suta wae. Aku arep mboyong marang kakekne Semar kinen rawuh ning negara Ngamarta. Ingkang sak perlu nentremake kahanan jagat Ngamarta ingkang nedheng taman pepeteng kakekne Semar.
kagiat risangga piranguri nanggul kinempit kempit dosang retaning bawono ora apa omong aku tembus to Pak aku muni setengah 11 metu senek metu tenan to ayo cangkem kuwi aja tok sepelekke. Iya. Jane. Nek sing ora uman kon tuku wae, Mas. Kok sia-sia lho ora. Nggih. Kula saguh Bloko Suta mawon kula cekak rembuke. Piye? Saguh ra saguh kakekne Semar kudu saguh. Nggih, tak saguhi. Ning sampeyan kudu iso ngundurke barisaning para sata Kurawa riyen, Den. Mangga hanggro sesumbara. Mawa lindho bumi gonceng kumaludruk. Ya wis. Nek pancen kuwi sing dadi syarat sarana Kakang Gatotkaca iya Dimas Antasena awake dhewe prapta mrene iki barat wong tuku dol tinuku mesti ana pitukane ya kepareng Kyai Antasena piye Kurawa kae segelar sepapan ketok arep gawe kisruh ayo diundurke ben kakene Semar gelem kersa diboyong ning Amarta ayo tak derake Dimas Antasena Jan suarane sinden saka Kediri iki jan gurih tenan suarane Kakang Semar kula Den aku midhanget kahanan bertek-bertek ana perkara apa sampean ora usah melu-melu perkara niki lho tegese piye mangsawang nika Anoman pun temandang nggih sampean mboten sah cawe-cawe perkara niki ning nek pancen rumangsa sampean ngrumaosi bilih butuh karo Semar pripun carane kraman sing tekan Karang Kadempel niki wau kudu mangtentremke ampun nganti kawula-kula sing ora ngerteni kencang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja ngasih kasempyok ing aradan. Iya. Kakang Semar yen mangkono kang dadi dawuhmu. Njaluk tambeng pangestu Lesmana Widagdo bakal gawe tentrem kanan Karang Kadempel. Dimen bisa tak boyong ning negara Pancawati. Mangsa baranga, Gus. Tenan geronge ya Pak. Iya.
Ngomong ngelentreh. Ha iya wis men. Jan. Aku jane arep ngeracik ning kaya tampet beton. Sabar, sabar. Bojomu karo mantuku kon lelipur Bagong. Nggih, Pak. Wong kang bakal gaya mati powe serap Jawa kaya gleleng-gleleng lengo keprok pisan mesti mati dadiku wondo mula aja magi wahala dalah sajak pancen iki ingkang Puspani nglarak marang bapa guruku ya pamanku mbayana ya bapa Penemban Durna parat menungso ora tatanan Kurawa tak sawang dampyak-dampyak tekan kene wong arep gawe kisruh kowe ora arep gawe tentrem kanan karang kadempel kepara papan kene arep tok gawe karang abang bloko suta blakotang terus terang pancen karang kadempel arep tak gawe kisruh merga apa sepisan Semar ora gelem tak boyong ana ing Parajanegara Ngastina yata yen pancen gelem nanging Semar ndadak semaya kuwi lupute karang kadempel ingkang sepisan pindhone dapurmu kuwi kethek mbengkanane wani nglarak wani mulasara marang bapa guruku ya Paman Durna pancen aku ora nrimake Kiai Semar ya Kiai Lurah Nayantaka kae pancen sesembahanku kae ingkang momong aku lelabuhane gedhe tumraping Anoman mula yen tono menungso murang tata ya dedapuramu aku ora nrimake babar apa
Wah, lah menungso ora tatanan munyuk edian. Wong legan golek momongan kebo punuk, golek pasangan merangi tatang gerajawu kowe warat. Rajiwa begalan Brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik gejoting mati. Aku apa dapurmu sing tekaning pati. Mara maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat. Wah, ora minggat tak kebiri lo jual kue beli. Kuandamu tak seret tekan paku ambuh tibamu. Ngalang ngalang jana klaran dan moncara Pinon lereng konang suram sorotetan padang kasolan pacaring purnameng gegono Oh, hey, boy, kan kok ini, jahat, Oh, hey! Ketek bengkanane parah. Ho, ho, ho. Ah! Hei! Awas! Oh! Awas! Oh. Linsah. Hei! Ho! At! Modiar we pecah dadamu munyo. Hei! Sadrak das-dasamu. Hei!
ha pecah dadaku tubruk lho ndi ha we oh ha oh iya cadak oh rock you. Wah, ada. Ha, ha. Bah. Oh. Ah. Ôi! Ha! Oh! Ah! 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 Hot wit menek ah! Oh! Kowe ah! Modar kowe munyok. Tubruk meneh. Hot! Indah Wasita, Indah Wasita, Indah Wasita. Ayo, aduh. Ah. Aduh. Aduh. Indah Wasita, Indah Wasita. Nyot orang ini kok. Ah, wit, ah, kemudian. Hot! Oh, ah, mutiara, oh, ah, hey, ah, mutiara, ah, oh, ah, Sambato. Oh, ah, mutiara, ah, tubruk, ah, wait, ah, ah. Wah! Waduh! Ah! Woi!
Ejan munyuk elek parat. Wih ngopo lho. Indah wasita, indah wasita, indah wasita. Durma gati nyaru wuwus parat. Indah wasita. Mati. Wah. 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 Oh, wait. Ha. Oh. Ha. Hit. Oh. Ha. Mo. Ah. Hot. Wait. Oh. Hey. Hot. Wait. Jan. Oh. Ah. Wait. Put. Ah. Oh. Ah. Put. Oh. Ah. Aduh. Oh. Ah. Wait. Oh. Ah. Wait. Oh. Ah. Wait. Ah. Waduh. Iyo. Ah. Wait. Ah. Wait. No ne. Oh ah. Wait. Ah. Oh. Wait. Waduh. Ijah wasita, ijah wasita, ijah wasita, ijah wasita, ijah wasita. Matamu, setan ora. Aduh, untung pamanmu
kena lara luputing pati ngene. Nek gak ngono ora wis ngrekoso tenan. Aduh. Ketiban godo monggo bali. Iku sih. Aku nyandi sampean. Aduh. Ngombe mixagrip. Ngapa ngombe mixagrip bangki? Awakku ora karo-karuan rasane. Ana godo kok keleyang nibani sirahku. Waduh mati tenan. Mati tenan. Wah, ladal. Wah, Anoman iki saya tuwa. Meripatnya ya. Peninggalnya ya. Ora dinggo ora. Man pripun iki man? Piye apane? Hah? Wah. Jebul tinipun Semar dipun rungkepi kalian pun senggana inggih pun Anoman. Larak tenan. Aku mau ki wis ngerti dhewe kok. Pirsa piyambak pripun? Ngerti dhewe Anoman mau sing nglarak bapakmu. Lah nggih. Kula niku arep males ngudi tuwuh lara wirang. Awit Bapa Durna ingkang sampun dipun kaningaya kalian pun Anoman. Ha iya gek ngasil apa ora? Gak. Ndurawana. Kowe wisuh lumuh ngentasi perkara. Blok. Tolol. Kok iso nyambut gawe goblok. Ngopo? Nek kira-kira ora saguh demung ya ora sah reka-reka clintisan. Sing mumet ki pengarep. Wayah rudang nyenyo nyanye. Nyinyo matane. Setan ora. Sapa meneh sing kamu to? Aku wae kowe kena. Aku lek emosi, Man. Ku mangsa kula kena kalap kowe gawene. Aduh. Oh, Kartomarma. Ha iya. Piye, Ma? Biasane ngundang kula kar Ora. Sak gendakan iki ora. Kena aku ngundang kowe kar kowe engko nesu terus mah maem. Bener niku. Ngati-ati nek Kartomarma. Agek njaga wibawa. Anggep aku ki pangeran Pati Ngastina. Iya ya. Anggep ka. Apa kanggo nek kalah? Kalau kae ning derajatku kuwi meh padha marang kalungguhaning patih. Aku kudu njaga wibawa. Njaga wibawa kowe lho ka. Kowe camat. Kowe bupati njaga wibawa. Muda. Wah edanane. Ora pati nduga ngono. Jebul Anoman ki arep wis tuwek. Isih rusa. Arep maju ora? Ora arep maju man kok, Man. Ha ngapa? Wong kanane ku apa sing do mundhak kaya ngaten kok. Kula ora sudi arep maju. Terima teng mriki mawon ndelok sing do perang. Kalih nyepak-nyepaki kijing. Anggep apa nek wis nek ora gelem maju perang kae liyane isih ana sing durung maju. Konon maju perang. Citraksa arep maju kae Citraksa. Ha, kene. Ndak ngejo nek Durmagati nek. Ana liyane perang ora ana sing menang, coba jajale nek aku, Dek. Arep maju arep pecah diasmu. Lho. Aja nyepelekke karo aku nek kowe nek. Kowe ora ngerti tandang gawene Citraksa, ora sandadak nyepelekke kowe nek. Iya wajan wong kok omongane ngelik terus ya. Amusra mrata jaya mrata, imbayan padha-padha. Ndak ngejo ana Anoman ning awet-awet barisan. Wis kono entekno gepane apa? Oh mangsane go kaki ketemu Anoman lho kowe mau. Barisanku apa sing separo wis pating blasah. Kowe meneng cangkemmu aja ngremehke aku kowe.
Kowe ora ngerti tandang gaweku ora usah saka kian cangkem. Iya ya, wis tak deloke maju kena. Ngandel ora. Tak kira nek sing maju Anoman jebul sing maju Poto Rokok. Menika Siwa Citraksa. Lah iya iki padhemu. Gatot Kaca. Wonten paring adawuh. Kowe kuwi ning ngarepe wong tuwa lha Dik. Malang kerep babar pisan kowe ora ndek Subasita, kowe ora ndek tata krama. Gemo Pak. Iya, nyuwun pangapunten. Lu kok ngisar? Iya, ngestaken dawuh. Sumedya ngestaken menawa iki dados dawuhipun Siwa Citraksi. Ngene ya. Kowe kuwi bocah Anung Anindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kowe ora pantes yen to kowe ngantemi karo Pakdemu Citraksa. Kersaripun kados pundi? Ra ya pantese wong tuwa sing ngajeni karo kowe. Wong tuwa sing ngantemi karo dapurmu. Monggo kula menika ngajeni kalian panjenengan. Kula asung bekti kunjuk panjenengan. Oh, lah menungso ora tatanan. Apa kelakon tak antem pisan moncret ndasmu kowe. Tak jentos-jentoske. Jentos-jentoske nang cara kidul kono sambelke ya truk ya. Heeh. Bagong sangkemu meneng omong. Iya. Oh, alah. Kowe ora ngerti ae gilirane Bagong perang. Titeni wae kowe Citraksa kowe anggepe apa? Kersa panjenengan kados pundi Citraksa kula kantun derek. Menungso ora tatanan. Anggepe apa? Ora ngajeni karo wong tuwa. Kowe iki kudune sing tak antemi kowe, ora kok malah kowe ngantemi aku. Menungso apa? Kudune iki asung bekti marang wong tuwa. Pakdemu kudu tak ajeni. Ndrake jane menungsane kaya dapurmu nek menungso ora tatanan. Aduh. Kae kepiye ana dheke sing ngantemi kok dheke sing modar. Oh, alah ngantemi bes beton. Ayo benjot kabeh tangane ra. Pancen wong-wong edan marat manusa rata-rata. Aduh. Iki ngono celeng maju celeng biasmu ora. Kurawa ndi? Kurawa 100 kon baris anggepe sengkune kon tekan kene. Metu ya jawe. Anding yuda mring mami kanaran bausa yakti kirang ngene sing olehno prapting laling babu kok dijujug babu
ngisi siung ngoper bong deng deng tak tunu tak jeleng ing ingaki ngaki sekel komandane ora bisa piye aduh piye alamae oh guntuk gendok terus bunange gendolonte aduh yo ngalah yo rumangsa ra iso piye nek wis ketemu Antasena iki aduh cilaka aku apik kapake gong wis disia-sia wae Kurawan iku nek ora di kapokke nganti sak ozot-ozote tak kira ora bakal rampung ora bakal leren nek arep gawe kisra den Mbah apa Antasena aja ya le ya nek to pateni ora apa-apa ning nek to ilangin tupe aja teneng kok aku ora ndek pusaka ora Mbah barengi metune sego Simbah Patih aku mung kepengin ngaturake pisungsung ana ngersamu. Apa? Aku arep tok antemi ngono ye ora. Kuwi Pak Didurmagati wis ning kene. Heeh. Sampeyan tak pasrahi. Nek patih ki kewajibane meranata negara kejaba kuwi. Ayo wis, patih ki kewajibane nata negara. Dadi wakiling Nalendra kuwi rak nek ning jero kedaton. Heeh. Nek ning sak njabane kedaton, ayo mimpin baris. Ana lagune. Ana. Sengkuni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe. Nek barisane menggok sengkune kok malah deprok. Gang loro. Piye mau sengkuni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe nek barisane menggok sengkune kok malah deprok. Nah, kuwi kudu to apalke. Oh iya, aduh, kowe gawe lagu kok ngenani aku. Piye mau sengkuni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe barisane menggok sengkune deprok. Ngono to? Heeh. Mergo aku weruh sampean ki nek wadyabala anak-anak Kurawa wis do perang sampean ki terus malah ndipra. Ya, karepmu piye tak ladeni tak sembadani le. Saiki aku tak weruh sampean pimpin baris sing bener kaya ngapa. Aku tak ngrungokke tak weruh saka kono. Ya Kang ya. Nggih. Wis ayo tinggal. Nggih. Pengen entuk jatah madang ora? Oh, pengen no. Iya. Rene. Heeh. Ran-rane ora dientekke ngono aku lho, Ran. Dir. Piye iki? Wah, jan wis sampeyan iku wong tuwa kok kalah karo bocah teman. Wong tuwa kok kalah karo bocah. Ah piye witekno aku ki wedi nek karo Antasena ki. Wis to, Pun. Teka dijake mawon, Man. Antasena niku nek ora dituruti karepane niku ya wis, pol-pole mengarep gawe wirange wong tuwa. Ya. Nek ngono Kurawa kan gulung genderane ayo nekuk penjalin. Aduh sangguni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe. Nek barisane menggok sanggone kok malah deprok. Barisa alon-alon baris. Yo sangguni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe. Nek barisane menggok sanggone kok malah deprok. Sanggune leta-lete mimpin baris ngarep dhewe. Nek barisane menggok sanggone kok malah deprok. Sanggune leta-lete mimpin baris ngarep dhewe. Nek barisane menggok sanggone kok malah deprok. Sanggune leta-lete mimpin baris ngarep dhewe.
barisane ning kok sengkun nika malane prasengkone leta-lete wiwit baris ngarep sepe nek barisane menggok sengkone kok malane pra wis siap gak wah ayo komando saya ambil alih semua pasukan istirahat di tempat gerak. Aduh piye aku le istirahat iki. Anasena piye Mbah? Rene ale. Piye wis bener urung leh ku mimpin baris. Nah. Gini nek le pancak baris ora karo leda-lede iki apik. Ayo mergo tok awas iki wis benjut piling aku le. Sape. Terus iki kon ngapakke? Sik enteni kono. Bleh. Kijing mau nendi? Oh, nggih. Niki ya. Sing rada gedhe. Niki sedengan. Niki ukurane semar. Ndasmu. Mbah. Apa iki kijing apa kaya ngene mendoan? Ngopo ora. Kan ngapakke iki? Kurawa sing nduk baris iki saka ngarep dhewe nganti mburi dhewe sirahe kudu gelem dijentuske neng lingiran kijing. Aduh sengkune ledah-ledeh wiwit baris ngarep. Ya. Sage. Lahir batin. Bangane neng mbahku dhewe tak pecah sirahe. Ya aduh. Aja tak pecahi dhewe nek mengko nek ndak ngejo nek kowe iki nek karo wong tua gak sia-sia. Dur, nun. Aduh. Piye iki? Sampeyan iki dipakal bocah kok ya manut mawon, Man. Sampeyan wong tua karo bayi iki sore kok kalah. Apa ya tumono Antasena kok dawuh karo Pakde-pakdene Kurawa kon jentos-jentos ke kijing sirahe. Nggih, Man, iki. Nggih, pun manut. Kowe isih dhewe. Tenan kae iki, tenan. Aduh, kaya ngekok setimen to uripku. Nggih sirah siji kon jentos-jentos ke kijing. Ayo. Tak delok saka kene. Janji nek perangane Kurawa sing do baris ora gelem jentuske ndase ning kijing. Ya. Pak sungut mbledhos wetenge. Heeh. Ping pira? 20. Kok keyan entuk kurang ora kowe? Kurang ora. Ping 3. Wah, jan wis. Wis mundur. Turun nuwun Pak Dokter. Ya. Ayo kuwi sing nomor 2. Ayo sangkene ledak-lete ben baris ngarep dhewe barisane mengkap nggone kok malane. Ya diempet satama piye, Man? Waduh, giliranku iki jatahku le. Kowe iki ora nyonya wong tuwa iki apa tosane? Wis, ya. Waduh, ketan Antasena kok mak printing mak pengkon. Aduh. Wis mundur dur. Halo babu. Cah tepus ki. Ndasmu. Karo Pak Dene kok ya ngawur ora. Oh, pilih jentuske dhewe. Tak jentuske dhewe ora usah tak jentuske nek ndak ngejo nek raimu. 1 2 3 4 kakean. Oh, tak balekne. Malah 5. Wah. Ora iso hitung ora. Aku pengen weruh kuwi sing keri dhewe. Kakang Durna. Tiba jatah sampeyan. Depate wonten dawuh. Sampeyan ki apa arep mirang-mirangke kula? Sampeyan ki apa arep mirang-mirangke kula? Kula niki derajat pendhita. Nesu. Maem. Depate pripun?
Kula niki derajate ahli nujum. Nesu. Jentos dhewe apa jentoske? Dipate. Kula Kakang Durna. Nesu. Moh maem. Sampeyan ora semanggihan lho Dipate. Kula dipirsani murid-murid kula. Nek umpama sing don jentos-jentoske sirah ning kijing niku murid-murid kula, gak apa-apa. Ning kula niki gurune. Nesu. Moh maem. Ya. Pilih bali ora slamet apa pilih slamet ning sirahe jentoske ning kijing? Bali ya bali kok dadak ngrekoso. Pun ta. Sampeyan niku prayogane manut kemawon kalih sing 6. Nek manut kalih sing 6, tundane sampeyan mesti penak. Dipate, Dik. Nesu. Moh maem. Ayo. Gandeng sampeyan ora gelem jentus dhewe ya tak Dipate. Kula niki ahli nujum, kula niki pujangga Ngastina. Nesu. Ahli nujum kae njaga wibawa enggak. Kowe lurah, kowe camat, kowe bupati. Ayo. Dipate. Ayo. Nesu. Moh maem. Aprek. Wah, nesu tenan kae ketok ya Antasena kae. Nesu tenan kae Kakang Durna, ndak ngejo nembah la iya. Wis sampean saiki iki keri dhewe jatahe sampean. Lho aku ngapa? Kurawa 100 don jentuske sirahe ning kijing nek sampean sing dawuh kok ora nglakoni dhewe wirang. Alane. Pelatih ora melu main nak piye ya. Wis to. Nesu. Moh maem. Iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Puas. Nesu. Moh maem. Anggepe apa lah. Aduh gulungan genderamu, Pak.